Sendok bisa makan sing dipangan kowe ra, enjaluk diapakno rara iki penake. Iki. Kuwi apa kuwi? Sendok garpu Sendok. makan. Kuwi sendok makan? Makan apa? Ya makan angin ae. Lho sing makanan kowe. Ayo. Lho sendok makan. Lah iki. Lho kuwi kan kuwi sendok, kowe makan. Berarti kowe sing makan. Itu Makan. lucu to. Iki sendok. Lho, sendok makan tau ro? Sendok ya, oke. Sendok iki. Sendok makan. Lho. Kowe makan pakai sendok kuwi. Lah sendok makan ro. Iki. Kuwi sendok. Sendok makan. Endi mangan apa Iki sendoke? sendok. Sendoke mangan apa? Enggak ana dipangan sih. Lho. Sing mangan sendok apa kowe? Ya aku. Sendok Sendok makan. makan bahasa Indonesia sendok ae lah. Gak, gak. Sendok Ya kuwi ae. sendok. makan. Gak. Sendok garpu sendok makan. Lagi sendok kuwi garbu. Sendok separuh, garbu separuh. Kuwi sing sitoke sendok. Heeh. Sek sendok makan. Iki. Endi? Kabeh. Mangan apa Iki sendoke? mangan iki mangan biasa. Iki mangan Endi? barang-barang. Piye lek mangan? Ya mangan yo apa yang dipangan saiki? Les Yo iki sendoke. kuwi sendok. Gak ana iki sendok makan Mas Pek. Kuwi sendok. Sendok makan. Aku tekok sendok makan. Ya iki lho. Makan apa Iki yo sendoke? Makan sendok. Sendok makan sendok. Adiwe